Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalaken, kula Isnadia Nimantul Khairiyah saking Prodi PGSD Universitas PGRI Ronggolawe Tuban. Damel memenuhi tugas mata kuliah pendidikan bahasa Jawa SD, ten mriki kula bakal nerangaken babakane ukara. Ukara rangkep tundha. Ukara rangkep tundha kabagi dadi papat, yaiku gatra jejer, gatra wasesa, gatra lesan, lan gatra katarangan. Gatra jejer yaiku ukara kang dadi gantine jejer ing ukara baku. Tuladhane budhe rawuh. Ukara rangkepe mbakyune ibu kang daleme Surabaya rawuh. Gatra wasesa yaiku ukara kang dadi gantine wasesa ing ukara baku. Tuladhane Pak Rahmat kae guru. Ukara rangkepe Pak Rahmat kae penggaweane mulang bocah nang sekolahan. Gatra lesan yaiku ukara kang dadi gantine lesan ing ukara baku. Tuladhane dina tuku celengan. Ukara rangkepe dina tuku piranti kang bisa digawe nyimpen duit. Terakhir, gatra katarangan yaiku ukara kang dadi gantine katrangan ing ukara baku. Tuladhane Bapak merdamel ten Jakarta. Ukara rangkepe Bapak merdamel ten papan kang dadi punjering pemerintahan Indonesia. Miturut wedharing gagasan, ukara kabagi dadi 8, yaiku ukara crita utawa ukara andharan, ukara pitakon, ukara pakon, ukara pangajak, ukara panjaluk, ukara pangarep-arep, ukara prajanji lan ukara umpama. Ukara crita utawa ukara andharan yaiku ukara kang isine nyeritakake utawa ngandharake sawijining bab utawa kedadean marang wong liya. Tuladhane dek wingi ana tawuran ing dalan ngarep kae. Ukara pitakon yaiku ukara kang isine awujud pitakonan. Ukara iki rancake minggunakaken tembung pitakon. Tuladhane sapa sing lara? Ukara pakon yaiku ukara kang surasane awujud pakon utawa perintah marang tiyang sanes supados nindakaken salah sawijining bab utawi pakaryan. Tuladhane budhal ngaji. Ukara pangajak yaiku ukara sing isine ngajak-ajak marang wong liya. Cirine nganggo tembung ayo utawa monggo. Tuladhane ayo padha nonton bal-balan. Ukara panjaluk yaiku ukara kang nganggo tembung tulung utawa nuwun sewu. Tuladhane tulung simbah gawekno wedang. Ukara pangarep-arep yaiku ukara sing isine pangarep-arep amrih kedadean. Tuladhane mugi-mugi Bapak enggal saras. Ukara prajanji yaiku ukara sing isine prajanji marang wong sing dijak guneman. Tuladhane anggere kowe juara dak tukokake tas.
Lan ukara umpama yaiku ukara kang isine awujud apa-apa sing wis ora bisa kelakon amarga wis kelewat. Tuladhane, umpama aku bisa mabur, aku arep keliling donya. Iku mau penjelasan babagan ukara lan tuladhane. Semanten mawon atur kula, buk menawi wonten kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Matur suwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.